Ini kami akan segera menghibur Anda dengan acara yang kedua, Glamor, Gelak, Tawa dan Humor, yang nanti akan dibawakan oleh Wak Bondol CS. Kari temen mati ne bocah. Musik apa muni ne nembe ngrung ana musik lamun balak ya kaya wong watuk kor kana wa hah kor kana iya kur. Alhamdulillah. Riwis ya. Sing awite esuk digoyang tekaning sore. Rame ya, Wak. Ora kalah duite sing kalah waktune. Oh iya ya. Duit masih akeh, Wak Bondole pengen ketemu karo wong dadap kabeh. Iya. Sebab ana paribasa jambu alas, jambu kemuni. Apa coba? Jare sinden mamang kene. Jambu alas, jambu kemuni, jang mair anak nah jani selawas masih bisa ketemu maning. Iya ya bener ketemu maning soten karo wong dadap. Ya wong dadap iya ingat gang pantura ah. Muga muga wong kene sing pada waras kabeh. Waras wa amin. Moga-moga wong dadap sing pada dawa umure. Amin. Amin. Moga-moga wong dadap sing pada akeh rejekine. Amin. Amin. Petani sing pada sugi pari. Amin. Amin. Pedagang sing pada oleh akeh bati. Amin. Nelayan sing pada along. Amin. Juragan sing pada subur. Amin. Alhamdulillah. Sampai dakom ya. Alhamdulillah. Sampai ke dakom dakom ya, Pak. Ibu Asia sing bekas tuan rumah, Pak. Iya. Ku main kono ning musala. Mantap, Pak. Ya, Ibu Asia. Anak sesampune matur kesun. Moga-moga sing katah rejekine. Amin. Sing panjang umure. Amin. Berlipat ganda tes ngupai kula rejekine nambah akeh. Amin. Sapa maning sing arep ngupai pupuk masih ndakom. Lagi
Bagian tangi alot. Aduh. Muga-muga wong dadap petani sing pada sugi pari. Iya bener. Pedagang sing pada oliake bati. Amin. Nalayan sing pada along. Amin. Juragan sing pada subur. Amin. Sing usahane mana-mana, muga-muga selamat ning perjalanan tekan ngumasuki pekaya. Amin. Mugi-mugi mawon sering kepanggi sareng wa bondol separa kanca. Amin. Sareng wa ayo mbai cepon. Muka tarap sawir gak sepon tampani wak. Mugi-mugi mawon sering kepanggi sareng wa bondol separa kanca. Bener wak, bener. Sareng wa bondol separa kanca. Gua ngantuk ya kan, Wak. Dalam rangka apa sih hajatan nang? Boleh matul arus, Wak. Kawinan. Oh, kawinan. Pengantenan. Dudung ngunjung duduk. Lokat sedekah bumi. Dudung kok, jalan maning ingan. Bapak siapa sih ngajat? Bapak Tolib. Ah? Tolib. Oh, bukan Toyib. Toyib apa belum balik-balik? Bapak Toyib medar dagang bolet dari Jakarta ora balik-balik. Kin mah Bapak Tolib. Iya, Olib ingat. Ibu. Ibu Casati. Oh, Ibu Casan. Hey. Moga-moga Bapak Tolib sing sering dicas. Hei, salah, Wak. Salah, Wak. Bapak Tolib mah sering ari ngecas bayangan. Ibu e Casan. Ibu Casati. Casati. Bapak Tolib, Ibu Casati. Hajate mboten wonten alangan sing awit awal sampai akhir. Amin. Tas hajatan sing kathah rejekine. Amin. Sing nambah maju usahane. Amin. Alhamdulillah. Kayak pengajian ya, Wak? Iya. Kayak kesukuan. Iya, dengan penganten. Ah. Selamat menunggu hidup baru. Iya bener, Pak. Semoga panjang jodoh. Amin. Iya. Panjang umur. Bener. Akeh rezeki. Amin. Anak paribasa mengkene nok penganten. Ribet jiwa. Kembang mawar, kembang melati. Melati warnane putih. Urip kudu sing hati-hati. Lamon senok wis duwe laki. Iya bener. Lanange pinter mekaya, wadone pinter ngrawati. Lurua ilmu sing manfaati kanggo besok sangu mati. Ajak lalen sholat lan ngaji, limang waktu aja dikorupsi. Lamun mekaya wis luwi penganten, ayo gage mangkat ning tanah suci. Amin. Ya. Nglakoni rukun Islam sing kelima, sing arane munggah haji. Sing arane munggah haji. Sing arane munggah haji. Amin. Alhamdulillah. Nanggapa tontonan sejen bahkan dongakaken. Iya. Lah kaya wa. Lang. Sing akeh menyupatani. Nyupatani wae. Bakal wabondol manang doae mandi. Bener wa. Sebab apa? Ripen sih wa. Wabondol ora lok turu. Oh sampean ku. Bengi melek, awan melek. Ah, turunya kapan? Yang kau bakal wis pragat panggungan. Alhamdulillah. Nang hari mau biduan nembang ake sing sawer. Ake wak. Doa tuan rumah wis. Iya. Doa penganten wis. Bener. Ya boleh. Iya. Dari doa kanggo para pajangan. Oh, pajangan ada doa ya pajangan. Ya perlu. Kanggo mamai angel wak. Doa kena wak. Bapak Tolib iki hajatan iki pengen selamat. Dari kira-kira hajatan iki tuan rumahnya selamat. Bener. Penganten selamat. Selamat.
Panjenengan selamat. Amin. Penonton selamat. Iya, bener. Selamat iya. Kabeh. Sing beli selamat teh sapa, Wak? Termasuk rombongan Suki Kingalih selamat maning. Nggih mboten? Alhamdulillah. Nang. Pripun, Wak? Bodore akeh Rangga Sakti ku nang. Oh, Rangga Sakti ku bodol akeh. Lamun kaken ngomongnya kone bodore akeh sing beli keduman. Iya ya, Pak. Baranganu bodore bayarannya larang-larang. Ana sing durung dibayar wis, ana sing durung manggung wis jaluk bayaran gede. Oh, bondingin kono, Pak. Iya. Aya kita bae, Pak. Ada iya. Dadi sekin manang wa bondol arep ngibur ah. Mau biduan. Bener. Nembang akeh sing sawer. Iya. Sekin wa bondol arep nembang. Oh, pasti akeh, Pak. Anak sing arep sawer. Anak. Khusus mamae Angel. Wong sing ganjen dhewe. Hari mau kunang ketemu ning dalan panglin. Lagi ketemu mangang gue kutang bae ora. Iya. Warung ketemu maning gue yang ayu nemen. Oh, iku ana. Mama Angel. Awas sira. Heeh. Aja dilawan Mama Angel. Bos ta, Pak? Hari mek duit beli ning dompet. Sing apa jek ana? Beli ning ngebang. Beli. Ning apa kono? Ning apa sih, Pak? Kopet. Begitu kopet tarik duit tanah. Ada sembarangan. Kalah kabeh. Kalah berarti bang kaya, Wak. Ya iyalah, nang kopiak mah. Nang, pripun, Wak? Lagune latar sing jembar. Oh, ayo, Wak. Ayo, Kak. Nonan nong. Ayo, kodikin, kodikin. Iya. Sing kene ya. Nonan nong, nanonan nong, nan nonan nong. Noni nang, noni nan, nonan nong, nanong. Juga kongkon menggawe bakal beli manual tak sabut bayaran ya. Nonanong nina nonang nonanonang nonanong nanina nonanonanong nadanya ini apa kunang? Ini apa, Wak? Enaknya maning cewek langsung wok. Lah cewek kun mah wis mau kita. Oh iya iya. Primen lamun nadae diambil dari B langsung F. Jorok maning bae sampean. Apa sih? Masih B meng F akan bocah cilik ki ngene kene. Apa sih? Bocah cilik sekin mah ngerti-ngerti, Wak. Apa sih artine B karo F ku? Ya B ku karo F ku jaman sekin mah B. F. Wak. Oh iku no. Iya porno porno. Ya wis ketemu ya Biu. Ayo, Wak. Oke hadirin, saya akan menyanyikan satu nomor lagu latar jembar dengan nada sak ketemu nih. Coba. Mama Angel Tuan Roma Wiru Jeng Nirengakan Pengantin Pengantin Pak Pengantin Aye Aye Latar jembar Kesawang Mujur Ngidul Mujur Ngidul terus ngidul di watas ini ngetakul ngetakul yen awan kanggo dalane wong macul dalane wong macul yen bengi wong enom ngariung kumpul singol kangge sedulur kula iya bos SK mboten wonten ya pasti akeh anak buah pasti kan wonten kuwi lujeng mirengaken lagu niki ha ha panggonan diri sundila dilahiraken dilahiraken tapi beli katung bon waktu sakiyen sakiyen sebab e mbarasine cilik kemula terpaksa sakian atau si mata coba Kang Ajo yakin mablolok suara Kang Ajo mati-mati Kang Ajo sing panjang umure hebat ya Wak sing nambah maju sedepul Kang Ajo sing kumpul Sajroning lah
sedawane jaman mugi maju ning alam pembangunan. Kirim salam ning sajroning lamunan sana jana wis ora dadi panggonan kartara harja sedawane jaman mugi maju ning alam pembangunan. Sawang mujur ngidul mujur ngidul terus ngidul di watasi cinta kule yen awan kang dalane wong macul dalane wong macul yen wengi wong enom ngari umum aje hey mainkan hey. Sun dilahiraken dilahiraken tapi beli katung wana waktu sakit sebab ngobarasi ngecilik kemula terpaksa sakian adosin mata yo mainkan angger beli gini Kang Ajo angger. Mama Tolip, Mama Angel, Mama Angel, Mama Angel, Ibu Sasati, Ibu Sasati. Oh iya. Panggonan diri sun dilahiraken, dilahiraken. Tapi beli kantung bono waktu sakit, waktu sakit. Sebab mubarasi ngecilik kemula. Terpaksa sakian ado sing mata. Hey, asik goyang terus. Sedawane jaman mugi maju ning alam pembangunan. Kirim salam ning sajroning lamunan sana jana wis ora dadi panggonan kartara harja sedawane jaman sih perasaan yang jeruan awong lagi takbiran loh pengedan lagi nembang takbiran. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Dol. Ini ada halo. Bapak.
pripun milu jeng waras-waras. Alhamdulillah. Aduh, kula kuwi lari sampean. Apa sih? Sing ngawi cungur adem kula kuwi ngempyak bae. Ah. Laka desa cungur adem. Patorol kulone karena kan cungur adem. Sumur adem. Kurang sing kana sing sumur nang meneng bae. Liwat menet sampai tekang apa korong ampel. Jare wabono lan ning kono. Duduk korong ampel. Korongi ra madet. Jorok lah karang ampel sing jorok sirah. Urip pedhe goblok kok ini. Wis sing korong ampel kita ni. Karang ampel. Iya sing parpatan ra ngendel. Prapatan. Prapatan. Ora nyambung ki. Sirah sing ngomong ora nyambung. Nyambung gak benang. Bakal ngomong karo wong menak ke bawah ku repot rang. Rang sing korong ngapel sing parpatan kan polate sirah. Jarene ngruwuan ning dapet-dapet rang. Apa mungkin anane ngedap-kedap sing jarang ah. Laka desa dapet-dap. Ah, weruh. Ana gadadap. Iya, weruh. Kita gak kena ngapa nasihati kita. Salah dialog nangel itu. Orang sih dinasehati lah masalah darah. Tembak, bawa tembak, wah. Oh, masalah darah mah urusan kita pun mah UR. Apa UR? Urusan reang. Oh. Pengen ngolati mas sampean kulaku. Iya beri UR. Arah emang sih. Desa apa? Desa apa? Siapa? Sirahku, sampeanku. Mendine. Desa ne. Asline. Iya. Oh, ini kan arah Mang Jakarta kan? Wanakaya. Wanakaya ku arah Mang Jakarta. Iya. Lalu mudune ngapa kena? Patrol. Masa patrol? Patrol. Dudu sedurunge patrol kah? Arane apa? Lego. Ah. Nggih, kula ku menggok bisa lego aku. Ngilari gerane sampean ki. Aja basan maning masa tutuga yo. Wong tua karo wong nom harus bebasan dong. So, tata krama itu harus dijaga. Tata krama tata krama. Aja nasihati base. Wong lagi sopan-sopanan. Ya ning kono kita kan menggek ki. Menggok. Aduh warai bae durung karuan bener rek. Ya usah ya ya yo. Okay. Kula ku menggek ngilari sewa bendel sendiri di sono. Sirake basan tapi ben. Eh bakal basan tuh ya bondol baik ya, masa melenggok melenggak bondol bendel ya bebasan bakal kayu kan arahnya sejen maning kan silaki arahnya siapa sih ah, bligo bligo ya maketen kang blege tuh ya kan nyaur berarti blenak berarti yang kita kan eh boten kula kepengen panjer sun yang bu panjer bu beli masaran erang arahnya diganti bendel ya, setelah menggek kula ku keres mawon orang kan ngidel gigidel terus wonten tanduran ketek kan apa ketek sing kang katak wis pokoke mah umahe sampean sing wonten kedengdeng jereng kan la ilaha illallah kedengdeng jereng ih bocah disopan nih ya kedongdong kedongdong masa kedengdeng pedoyan sih kayak wong meteng wae eh priben kabare kene aduh wis gede ya. Loh tekembing bocah eh bengen mah gering maksudnya kan wis gede iya iya bengen mah gering sampean barangin gede bligo kadek nartakon makaya rasa seneng rasa bunga bligo aja kula senajan lagi pusing dumadakan hati seneng beli kejagan masih kaya bengen bae bakal wis ketemu karo bligo ya bligo Sirake masih suara mongkon masih dalang bah. Oh iya. Wis lah masih dalang. Ya lawas. Wis lah masih dalang. Ya kayak kayak tampanan. Apa cek? Bau pak bau pak. As a sal sala sala salauni. Oh bapak salauni. Ah. Bapak Salauni. Salauni Salauni. Salau Salauni. Ya kan? Rang aplikator ora bisa menternak. Tuh Salauni. Duduk Bapak Saroni itu tuh. Duduk. So Salauni Salane paling enggak. Hah? Salane. Oh paling. Kok salahkan bisa. Terus pribadi kene. Sing Bapak. Ya wis lah kemarin tulisannya mongkon hanya salam konon baik.
Barang anak sirap itu kok. Iya, lani ngupai salam. Konon dari salani, konon maksudnya makono. Iya. Uluh, lo udah lusa perong atus ya, Bu. Seket. Perong atus. Kurang tiga. Hah? Iya bener, rong atus. Rong puluh. Sirat tuh gak bisa membunga uang temen sih. Ya weru kita gak orang puluhan, weru. Kira-kira bahagia nih bapak salani kono lah. Wari ngomong berong atus. Apa berarti mau ngomong sih? Ngomong berong atus. Orang sportif gini. Ah sepor-sepor. Pria masih dalang, urip masih. Masih. Syukurlah. Anu maaf. Sugita tur. Ya maaf takon gini. Bokat suwe-suwe tak kambiling liang sih lagi. Eh kita kesasar rupa kopayu gak takon noli, sudah takon goli. Anu sugi takon dorong. Takon apa sih dan? Sira sugi dorong sun. Pirang-pirang batur bakal nebek ketemu ku sira ke anak ketiga menangnya dengan mendi. Sira si takon yang nguntak sugi dorong. Harus sugi harap beli urusan kita. Ya harapan anak harap beli urusan bocah. Kin mesin ditakon sira sugi dorong. Dorong! Sira si tipi berwarna abis itu dol. 14 intak. Kita kan tipi-tipi isi nih ibu asin. Sepeda Mustang masih sepeda Mustang. Lah. Ah, berarti sirak asli melarat ah. Usah arep asli arep beli urusan kita. Oh ya syukurlah, syukurlah. Ay. Sirak ki nambang utak di pertanyaan iki. Priwen si arep yang delengaken? Ya ana wong melarat ya syukur boro-boro prihatin. Arep kita delengaken batur susah seneng. Harus sirak sing jebatannya wah. Mulane ana perkembangan usaha kudu beda aja dalang bae. Apa tadi? Oh, mancing. Mancing. Yuk kita bisa gawe rumah. Kiki rumah kita kayak kene. Rumah aku. Oh. Oleh si mancing lah. Rumah kita kayak kene kok. Nyung beda saka. Hari kita masak cor-coran. Hari kita masakannya pring. Hanya beda saka. Beda saka. Ya apa-apa lah. Saka sama padak konon. Rumah emak kayak kene. Iya. Cuma kita masak cor-coran. Enggak. Hari rumah ira. Nah, pring lah. Oh beda setitik. Bukan bangun tulung aja kok makayakan. Orang-orang senang makan nanti. Senang masih aduh kok. Orang main. Rajek dhuwur kok. Bertahan kan nama dalang. Masa rajeke jewes sih. Aduh dalang ora main. Jadi apa rajeke? Tangkungan rang. Gapit karo pring. Enak cukul dewe kembang ya. Jadi artinya bakal dalang ku mengonon kudunya. Ya iya bertahan. Gengsi rumah dalang ya kayak kono. Aduh ora main. Suwe-suwe ndugalaken masa bertahan ke belaratan. Anak yang membuat maju, orang mau bertahan ke melarat. Bapak pengen maju, usaha ganti aja galang. Apa? Mancing. Kita kuis pernah mancing segini sawung ini. Belum dulu aja. Orang baru teori ya, anak ilmu ya mancingku. Anak ilmu? Iya. Lah, kita harus belajar gitu sirat. Iya. Wah, ini gara apa? Serius, serius. Ilmu mancing di priwen supaya olian. Ah, bapak pengen olian ke iwak. Iya. Setiap arep mangkat mancing, delengakan rabinnya sirat bakal lagi turu. Mancingnya pengisian ya? Iya dong. Begitu. Karena hubungan suami istri kan harus ada berkaitan. Oh iya. Uh-uh. Rabir yang lagi turu. Nah, tuh miringnya mendi. Arep mangkat mancing di dalam dingin miringnya mendi gini, kono. Lamun miringnya ngetan di ngetan mana ya? Iya. Miringnya ngetan. Iya berarti walasan miringnya ada kono. Oh. Nganggo tangan kiwe. Tangan kiwe. 10 kintal loli loh. Siapa nih? Lah ilah lo bocah kena dibobodoh. 10 kintal oli. Lamun miringi ngulon. Berarti tangan-tangan walesane tangan-tangan. Konon. Oli pira kok kira-kira? Ya sekitar rong ton telung ton mau oli lah. Orang nyukupi sote bakal sedina sekilo orang nyukupi mancing. Bakal tontonan aja jagawe umah. Lamun miringnya ngetan, tangan kiwe miringnya ngulon, tangan tengen. Lamun rabi kita arep mangkat ninggang melumat. Nah, lamun ninggang reng arep mangkat mancing, wong madon lagi lemumah. Turune melumat. Turune melumat. Lah, ya aja sih dah mangkat mancing. Apa sih? Ya mancing yang kono bagus. Ning kono mendi ana ulekan ning kono ku. Iwak kan mah beli pira tapi tenggakane bol ngalami orang di tenggak cerat udah suki suku dia ngata-ngata umay rangka nih daratan tengger turuwe nih ngamben bagian belesak ga kita kan takon usaha apa mancing bakal miringetan tangan kiwe miring ulon tangan tengen lamun lagi meluma
Ya aja mangkat mancing lah mubadir. Wis perlu mama sudah ditinggal lunga. Jadi mandang kamu ke wis ning kono be mancinge. Tenggakane sudah. Sudah madurung alami. Lebakune anak apa? Anak kedokan. Kedokan bunder. Tukon bunder makanak kah? Ketiga ngangkang gak tetep ning kono kenyumber. Iya tak. Wah, percaya. Atau orang hati saya udah sudah maeman. Ngetan tangan kiri ulon tangan tangan beluma aja mangkat mancing ning kono anak ulekan anak kedokan asin temen kakek nuya sirake yang kita suwe-suwe nek kandak ngawur durung kena bener-bener heh majikan wadon lagi lakan ning omah iya ya ora iya iya lagi iki mbuh mendi bae lagi durung tekan-tekan ning omah iya mumpung durung tekan ning omah ya wajar wong ora di anak berpuluh-puluh tahun iya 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 senyenang-nyenang ati dhewe kan ya sekian beliko yuk kita hiburan ayo ayo indane lamun kita nembang dene anak sing sawer ta yang mau kita ape iya ta ape kita nembang begitu nembang ngake sing sawer ana siji ibu asia kok sawer ana siji ah ibu asia apa kan mama Angel durung tolonglah bukan kula nembang terus ana wong sawer aja kalem bae kalem sawere kalem biasa kaya wong temuan banget ya biasa bae teratur ya Pak teratur teratur kaya wong temuan ah lagune anu bae kapan rangdane kapan rangdane ya coba betul bagus sih nyimak suara siapa kan batur panitia ya iya ya bukan suaranya kalah nang kulak ah dia aja blenak ya bukan semono bakal orang ya orang papan memang sesek teman kita mikir bisa dia bukan enak kodingin si sabar kodingin bakal wiswaya emang dibeluk tolika undangan Mama Angel Mama Angel pink semita Mama Angel
Jare siapa sih wong padha ngomong nembang aja kurang pas. Pada problemna. Iya dah. Sakin mengenen. Iya. Kingki majikan ki arep teka. Oh, biasane bakal teka amuk-amuk. Jadi sakin sirap persiapan ning dapur. Nah, iyalah. Kira-kira majikan teka. Iya. Wis rapi kabeh. Yes, beres lah. Sebab lakine langka. Wadone ngayap bae. Wis mangsa beres ta. Iya iya. Ngono. Ya kok nyediakaken anu. Oke, siap-siap. Menang kono. Majikan rumah tangga lawas. Pekaya pirang-pirang, anak ora duwe. Ora menang-menang ning omah saban dina. Lakine usaha ora balik-balik. Sing sabenere mah dadi. Lagi apa? Lagi ambekan. Ya weruh lagi ambekan manusia ya urip ambekan, diambekan mah mati. Lawang mlongo bae. Satuan pada manjing. Jadi lebel. Ayo sampean tuh ngatur kita. Siapa sih pembantu ya bu? Ya sampean. Matur lawang lo ngobeng ngapun reyak. Harus ditutup wak. Ya khawatir bukan anak apa-apa wak. Jangan masukin ku ake kejadian. Ake garong manjing rumah. Untung reyak uwak. Loh. Kayak wane baik. Sampean lagi pengen dundangnya apa sih? Ya nang tadi. Loh nang. Oso wando semua undangan nang dasa pene bocah cilik. Tas ngendi sampean? Kita iya. Entas memangkatan daripada pegel. Memangkatan bae ana perlu apa? Ya justru kuwen kuno wadene kula bi anteng sote ning omah. Kula ki lagi bunga-bunga pikir di samping kuwen lagi luru adem-adem. Luru adem-adem ku kono bae ngusol adem. Ngamprak-ngamprak. Ya sampean mah kaya bling arti bae. Maksude mengkenen. Sampean ka weruh ora aku laki rumah tangga lawas jamane karo Kang Udin. Kang Udin jen. Duduk. Samsudin. Eh sampean laki. Kemuyu sing laki arang-arang ning omah. Patih niku ka lakine lho. Wis. Sembarangan lah. Daripada duwe laki arang-arang ning omah patih niku dolek kawin. Bener, Pak. Patih niku ya, Pak. Kawin karo reyang wis beres. Iya, Pak. Idi. Oh, sampean sembarangan teman ari ngomong. Entene lamun karo reyang gelem beli sampean. Ah, yang bu teman. Tuli gak sampean iki. Bagian kaya kanan gak majikan lanange sampean kudu dihormati bakal awunge ngandak-andak aken. Lanang lah kebae. Sampean mau ngapra-ngapra ke sini? Entes luruh apa ya? Luruh sarat kula kuat. Sarat diluruh. Sarat. Ikhtiar, ikhtiar. Kula ki rumah tangga selawase karo wong lanang ki durung duwe keturunan, sedangkan kula dunyane akeh-akeh kene kanggo sapa bakal kula mati. Jadi sampean ngamprak-ngamprak keluru apa? Tas marek ki wong pinter kula ku. Yen kene gak akeh wong pinter mah. Iya. Padha bisa nulis kabeh, padha pinter baca kabeh. Ih, sampean ku ya maksude kula ku tas marek ki ning mbah. Oh. Iya, ana mbah sing hebat. Bandu mampir yang baik dewa kula ku ceritanya ku Mbak Taniwan. Taniwan mah bapaknya kita.
Mbah Wadon. Oh. Iya. Sampeyan dipayah apa sing kana? Kula kusun mbah rumah tangga selawas-lawas ku durung dak keturunan. Dadi rumah tanggaku ana seneng kurang bunga. Senenge kula ku ketungguning dunya. Cuman kula ku kurang senenge ku mbayah hampa. Ora do anakku iya. Tuli kulane harta benda iku harus apa sing waris. Wis ah. Aja watir sih. Berarti sampean jadi teka sih. Ai beli salah diteka meneku. Oh. Walik. Kono. Iya, tuli kula ku dupai. Dupai apa? Jeruk. Di jeruk e. Iku ditaro ning dhuwur meja. Oh, jadi sampean ki seluruh syarat. Iya. Saking pengene duwe anak. Nah. Rumah tangga lawas dunya akeh. Iya. Nanging durung duwe keturunan. Ku bayangaken tekaning mbah dipai jeruk. Pai jeruk. Lamun jeruk pun dipangan. Nah, jeruk kuwon syarat te kudu dipangan ning kula. Lamun dipangan kula? Ya aja wong kula sing pengen duwe anak. Oh, iya. Ya aja kono sampean sing meteng. Itu lemah saya wong lanang meteng. Oh iya iya. Pun ku syarate kanggo kula supaya. Mene. Apa? Sing mamang kene bae. Kripen. Tanimbang pusing ngenteni jagat belenakan. Ya bleh. Jagat belenak. Ya aku lagi belenakan lagi dinakin. Prevensi. Awak pating greges ndas puyeng ngcak tambahan anak kula. Di kita bisa apa sih bisa nambani orang bisa nembang oh sampai ada pengen ditembangi tembangan aku lah gak kita mau nembang wuru wong awak benak untuk ditembangi tapi awas nembangnya sing bener aja si... nembang ya wong lanang gede endase ya lagi ngetrenengan lagu kungku sampai nembeli wuru sih wong lanang gede endase berarti tumor kadang arti gini nih wong wadon kaya sengit bae ya sengit bae dan dah sepatin terengap disuguhi susu kopi tapi angger masih nukari boro-boro pengen minum susu kopi mikirilah rabat belum hari-hari sampean sih belum ngerti apa sih belum ngerti nih sair lagu penuh cek sairnya sih enak saire sing enak anak sekian biduan sing balik-balik dumbangi kenang bok bapane kenang apa sih nembang maning iya kongkon tuku sapi oleh bandot lo tuku sapi oleh bandot juga bok bapane susukan emen di duit pirang-pirang tuku sapi oleh bandot tangko korban ora kula gak sengit angan penyanyi sing nembang ngebeli karuan ku apa sih? Iya nembang aneh mani semene hari kapuren di reang pun mah ah coba cak nang lagunya apa ya? Pengen kopi lendot ah kopi lendot ke oh. Jadi mungkin mau kah mama Angel kah? Iya durung muka kah bisik-bisik oh iya tah apa betul sih? Aja. Iya sing rame ya kurang rame kok nol sebenarnya rame lagi. Oh, bakanu sih kone kita njaluk kopi lendot. Ah, biar mama aja lah gue. Tiga wonge kah? Iya sawere gak orar duit sih kita. Apa aja sawere? Gabah telung ton. Bisa tembangan kayak apa? Ya bukan be temenan ya. Iya wes. Ya wes kanggo mama Angel sing ayu dewek dinakin kita samar nih mama Angel. Lawan belinya apa mambu disangka ya gawang sejen ayo nang kanggo ibu Casati Ibu Casati
bocah sakti kangge oli apa oli mbuh alhamdulillah sing sapa kinsi ibu casati tuan rumah iya iya kinsi mamae angel mama angel iya kudrawana patilang nanti ya wis kinsi kula berhubung tas memangkatan pada pegel kula pengen istirahat dingin ya wis ya, sampean mawis meneng ba beberes buka tanah tamu yang diladeni iya buka laki kula teka ya mari ngundang ba iya ya, ya. Wis ya ma. Melaku batin krek-krek ngono. Matur kesun. Ibu Tuan Hajat. Matur kesun dumateng Mama Angel ingkang sampun dugi. Sesampune ngucapaken matur kesun, matur kesun. Bondol apa maning ah ribut bae priwen-priwenan iki nyicake priwenan apa nek weteng dadi mlembung mengkene iki isi reku lanang-lanang mateng ra mikiri putek rang mateng lairane mamba mendi rang iki ya Allah bligo sira ku telenges.